ingkang sakembaran kagem dawuhipun temanten jinjing nika. Nggih, menika wonten sampun sumadyo. Lah kok mapan ten Pak Parno nggih. Pak Mudin langsung siap sampun sumadyo. Lan ya alhamdulillah menapa dados panyuwunipun teng putra putrinipun Pak Parno sampun kinabulan. Lah menika kinten Pak Mudin. Tebusanipun utawi reginipun Sekar Mayang sakembaran nika pinten Pak Mudin? Tebusanipun nyumanggaaken ananging menika wonten syaratipun. Syaratipun napa Mudin? Amargi menika nggih abot-abote di godha kang putri pramila napa mawon kula samadya nyuwun wontenipun panjenenganipun. Syaratipun ingkang ngasta kembar mayang menika kedah lare ingkang tasih joko. Nggih, matur nuwun mangke kula nyuwun dhateng Mas. Sinten iki? Tegar kalian Mas. Menika kagem boyong wontenipun Sekar Mayang Manca Warna kagem nyekapi kebutuhanipun Bapak Parno anggenipun badhe nindakaken dharmane sepuh. Makaten Pak Mudin, matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mardi keluar itu sakit. Sing kita Ron. Lanang iki. Sekar weka.